matur nuwun marang panitia-panitia sing nyatane peduli kalawan warga masyarakat, urunane ditanjakke tenan. Urunane ditanjakke tenan ya, Mak. Heeh. Mengko ya uga ana durprese, uga ana durprese. Iya, matur nuwun, matur nuwun. Sing rawuh keh nganggo banget, Duk. Warga masyarakat Jati Gembel tumplek-blek ana daleme Mbah Wolu kita. Ngono. Utamane pepundhenku Dewan Perwakilan Daerah Dapil ya kuwi mau kene, Nduk. Dapil ya kuwi mau Kedunggalar Paron. Panjenengane Mas Suprih uga rawuh. Matur nuwun. Mas Suprih. Mas Suprih uga rawuh, Nduk. Matur nuwun. Lawan iki ya kuwi mau Mbah Won Jati Gembel, Mbah Wo Supardi ya uga rawuh, Nduk. Oh, rawuh mengestoni awake dhewe. Rawuh mengestoni awake dhewe ya kuwi mau ana daleme Mbah Wolu kita. Iya. Ora keri, Nduk, ora keri sapa? Mbah Carike. Oh, Mbah Carik ya uga rawuh. Mas Yuga Swastika. Ya uga rawuh. Ketua BPD Pak Pramono. Pak RT Pak Kamsir ya uga rawuh. Matur nuwun, matur nuwun. Pak Mujianto ya uga rawuh. Matur nuwun, Nduk, matur nuwun. Awake dhewe ming tansah ndedonga muga-muga sakbubare wayangan, sakbubare bersih dusun, warga masyarakat Jati Gembel khususnya Sumber Agung pinaringan ayem tentrem, panene apik, didol payune larang. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Donga ki ngono kuwi, Nduk. Ngono. Matur nuwun, matur nuwun. Komplit awake dhewe kelawan kanca-kanca Satriya Wasis. Kanca-kanca Satriya Wasis. Iya. Iki ujupe ya kuwi mau nuwun sewu tak tepung ngisik. Oh ngono. Kanca-kanca niaga, kanca-kanca penabuh Satriya Wasis iki dumadi saka ya kuwi mau golong gilinge para sesepuh seniman ana ing Kecamatan Kedunggalar. Ngono. Ayo ngejak marang aku Mas Agung, mbok ayo to. Sing nom-nom dikaryake nggawe penabuh, nggawe niaga di menopo kesenian ana Kecamatan Kedunggalar ki ngrembaka ana ya kuwi mau tukulane. Oh, utamane sapa? Utamane pepundhenku ya kuwi mau Papi Ludiono. Papi Ludiono. Sing semangat ngalor ngidul, Nduk, ning nyatane yoga asuhane Papi Ludiono lawan ya kuwi mau Pak Menpier dadi tenan. Iki 100% warga masyarakat Kedunggalar. Masyarakat Jati Gembel. Jati Gembel ya enek beberapa, enek telu. Mas Topik, ayo ngadeg kok Mas Topik. Ngadeg. Gak apa-apa ngadeg kok. Ngadeg kok. Ha, niki tiyang Jati Gembel. Wah jan. Cah rupane kaya ganungan kok ya. Iso nabuh, matur nuwun. Nduk, mula nanggap dalang agung kuwi ya kuwi mau nglestarekke kesenian sing ana Kedunggalar. Ngono. Aku ikhlas lahir batin, Nduk. Aku ya kuwi mau tak pangeni 3 tahun, muga-muga yoga iki go internasional. Tak gawa ngalor ngidul. Ya, matur nuwun. Lawan disengguyung ya kuwi mau Waranggana, Nduk. Widyawati. Widyawati cacah ana 1 2 3 4. Ana 1 2 3 4. Sing mepet kowe iki sapa, Mak? Sing mepet aku iki enggak. Biasane sing mepet aku bojoku, Nduk. Ning iki wonge absen. Bojoku absen. Lah iki sing kedua. Ora. Adikku wedok. Diah Ayu Niken Pratiwi. Sing iki nembe ya kowe mau menjalani studi, menjalani pendidikan S2 ana ing Universitas 11 Maret Surakarta. Calone S2, Nduk, magister calone. Matur nuwun. Saiki sinden ki paling ora minimal sarjana. Satriya Wasis ki minimal sarjana, Nduk. Ngono. Sak banjure lah iki kondang iki pesinden sing ora tedas dibacok, ora kobong nek dibong. Menika pesinden Rainaga.